Ampura Ratu. Bikin kedulur kula. Oh, Arane Niwangsa. Niwangsa. Sijine? Nah, niku anake yang mancingi ponakan kula. Combrang Arum namine. Arane Combrang Arum. Cuman mengkene ini Ratu. Ya singaran wong umah-umah pel jodone kuninggang kaberat. Sarang kaya denok kaya nida mama kami saya keding Adik kula kepel jodoh karo salah suwijining pejabat sing galuh ya wis purna, wis sepuh, wis ora jabat lan ora nempil kamuktening galuh. Cuman yang gawa anak. Oh, Dadi lakine gawa anak, ya. ya termasuk adik kula yang gawa anak. Leres. Hari cekake makula ku pengen gangsar jodoh ponakan ku konon kuno Ratu. Oh, konon kuno. kendi beli wadah toya saumur kula welas Sanjayana. Nggih, mangga. Wis dadi weruh kelawan awakmu. Bahwasane setiap permasalahan manusia sing pengen jalanaken secara jalan pintas kanggo mencari kebahagiaan iwal teka ananing rawa majeti. Nggih. Justru lebakian isun terbang gede kabra anane kaya dene Ki Sanjayana. mama ku termane keding kaya denok pun daya denok Gawa sedulur kepengen nyumponi ning penjalukane keponakane ya tepat menak ananing kene. Ya toli gawaji Ratu. Ya. Kanggo wong sejen tek tulung temen tinemenan apa maningkin kanggo dulur dewek kanggo ponakan dewek ora jo. Bener. Dadi aku lama ya wit-wite godong-godong ponakan kula sekaligus adik kula ki pengen didus pengen kungkum ning balong majeti syarat lawan kekuatan ajian pengasihan. Mama RT Sukaradi Kang April keding Nanang Randy keding Cuman padan-padan didus padan-padan kungkum kula maki jalukan sing langsung kanggo ngadusi ponakan kula karo adik kula ya Ratu. Hari wong sejen membokat ku ya Ratu pantes tulana kebutuhan sejen orang ngosoki awake wong. Masa kinarep ngosoki ponakan, ngosoki adik. Tenang Ki Sanjayana. Konon. Urusane isun Ratu Konde Jalayuka. Tapi sedurunge isun nganakaken ritual nyumponi jalukane alok keponakan atau sedulure sampean. Ya. Isun pengen takon sekali. Ya, Kang Kaji pun aja keding Kang Kaji Sadri Niwangsa. ngomong Kula dalem Nyi Ratu. aja kemedar sirak rada ngono Mung Kakang. aja ndeleng raine dianggap minat sirak deluk Apa wis diperhitungaken sira teka ananing rawa majeti? Nggih sampun. Sampun diperhitungaken Gusti Ratu. Beli bakal keduhung, beli bakal ketun sira. Boten. Sebab kaweruana kelawan awakmu Niwangsa. Bos kaya me keding aja lali sangure Jejaluk ananing rawa majeti
tentuane ana syarat ketentuan sing wis diterangaken kelawan Kisanjayana. Apa wis siap sira? Nggih sampun Gusti Ratu. Dudu kaya konon sing arepan adus apa niwangsa apa anaknya? Iya terutama ma putrine kula. Oh, Kula Ratu. Ombrang arum. combrang Ya arum. cuman serening wis tekan kene. Ya kulane keding Gusti Ya, Ratu. hari adik kula meneben. Ya. Nggih mekaten. Rokok cendak pembuangan tegesaken janji kambing. Ya eman ora kang wis tekan kene. Ya eman lakune manongkos. Eman lakune. Aduh mrene. Dudu niwangsane rangda konon luruh Ah. jaluk meneku. Duwe laki. Gadai suami Gusti Ratu. Oh, duwe laki. Nggih. Kok kenang apa melu-melu pengen adus ning rawa Majeti? Apa sih mau apa? Kanggo apa? Ya Bu Mayu. Tujuan apa? Mbu pengen kelarisan, mbu pengen akeh sing seneng, akeh parane ora Gusti Ratu. Hari ngomong pengen laki maning ke siraku. Berisik gak Kak? Mas Koyu serasa muda dewek bos baswe gede. Ya, isun paham. Mulane ning waktu sekian Ya Ratu. tepat kelawan wancine pas ning waktune. Bahwasane waktu kang tepat kaya dene niwangsa kelawan combrang arum kudu kebur atau adus ananing rawa Majeti saat saiki pisan. Ya, Sekian Kang. ya sakit. Nok. Iya. Ayo mini. Ayo, wis aja pinjungan maning Aja wedi pulsa. Seklambi-klambi Pakaiannya keding bae sih. Kang kaji sadri kang kaji punaji kang kaji punaji dewe. Apa Jo? Nang apa balik maningku? Wah, Roba pikiran, Apa? beli sida, uane dodok ning kono nganggo mencelate kula mono. La ilaha illallah. Angel wa. Ripoket ki. Sirai dari beli ngerjani wong tua ki. Jadi wane Lah, serok. Aduh sirai ya. sing awit Arang cilik ya nyiksa wong dawuk. Iya. Roh. Sing ndak kang adat ya konek Isi awas. medak temenan tak ini. Cik, ya masa ya bodoh-bodoh bukan badan. Aduh. Kok kitanya keding ya Kang? Kitanya gadaga angel, kenang Roh. onder ora. Roh, duh. Kita maning sing wong tua melangkai Sirane keding. Ayo adus iya. Aduh. niwangsa keding ayo. Ya masa Pisan tuh kalah kita kanggo sepatu. Awas hati-hati, Disiksa lulu. genang sira-siraan. Iku ada mantel. Aduh, siraya. yang kenang batu nok melunyu. Dibuka klambine Dudari. Sebab Sok jebur mono jebur selulup. Sing rada jeruk, sing rada jeruk. Oh dikosoki. Sok Diadusi. Ratu mangga. Tangi nok jengkel. Anu neku ndase. Ndase diguyur. Priwen rasane sirane Jo. Oh wis kabeh diadusi Aduh kabeh. celekit. Ah, Nah, aduh bakal wis germet kerasa sih. gatel berarti kun kudadi siraku. Kerasa beli bu, kerasa durung sampeanku. Kita Paling celekit, embu temen kita malah kerasa apa? Wah, sirama wis anak wawal. gat, anak get. Aduh, Risira pating celek kita nih di. ah, Pada gatel pating celek kita. ya ning gigir, Ah, ning bokong. Lah bakal ibu maning pelangkakan. Pating celek kita ki. Segano kukuraken. mene Ukuri dewek bae aku si kayak Nih. Awas. Sepira gatel morege aja dikukuri. Aduh saya nemen, bu, Loli dikukur. saya nemen gini bu. Pada bat. Pada getir gini bu. Aja Gatel ya. wis Wah. endah. Reg-reg ya. Aduh wah, susu ini saja kerasa wah. Hah? Geting waktu wah. Baka kaya konon berarti diijabah konon niwangsa. Gini. Iya, bakal getir setitik sih.
Wis ayo sok. Wis mentas. Ada munggah maning iki. Pada mentas wis cukup aduh sek. Wis. Gage. Kok dikit sada cero iki. Ayo nokoku. Mumpung bengi kian. Niwangsa dingin ayo. Rok. Aduh. Nok dinginnya nok. Aduh. Rok. Pedin batal kan. Tekan maning aja. Iya. Rok. Wis ngedek durung. Kok dikit wa. Rok. Kok dikit wa. Rok. Wis wa wis. Hah? Wis bisa padahal mawa. Wis. Wis iki wis tekan. Kok tiba tekan jam loro be? Aduh. Gila-gila siraku ya. Padahal Ya babi. kompak karo anak. Ci, ya anak mana ke kita ya cu. Aran delap ku sing awit lagi bengen siraku. Bengen-bengen kapan maning? Adur nembekin sampai kikang punten. Arep murut apa? Iki ning plangkakan. Gatel. Masih gatel sampean mabuk. Aduh sayang adi bae sira lamun wong sejen wis bagi bae kuwi. Ya kakang ira ki wis blitik kongkon gak wis gage ngukur dewek nancep mungon. Bati si Aduh, sampean siraku wis ya masih kerasa. gila-gila. Sik. Cangkeme sapa kan? Kisah Jayana Nggih. Niwangsa Nggih, Ratu. Kula. kelawan Combrang Arum. Ya. Nggih, kula. Dadi aweruh kelawan awakmu kabeh. Bahwasane saliramu kabeh wis dadi penganut atau pengikut isun Ratu Konde Jalayuka. Mulane semono isun pesen setiap sewulan sepisan tepate ning bulan purnama sira kudu teka ananing rawa Majeti. Rendem Maning. dus maning. Kune kaya mau man. Kune Ah. mau rek maning. Ya sirane jare sirane pengen telak. Nggih, jamawa. Ya wis Juk. Iya jare wis dekat membulat kang membaca. Wangsa wis ayo juga mumpung udane ki wis rada mari kini. Maksudnya malah ka persyaratan sejen-sejennya konon kakak. Wis Syarat cukup makenen bae. ya wis kungkum kotoli ning dinas sing wis ditokaken ning ratu sirake mrene maning. Mene maning. Ya karo kakang lira maning Kok karo dikit, Wak? karo wajib. Kone kukula ku katone layu konon. Aduh sirake mauka singaran gendam pengasian singaran ilmu pengasian kin ki kawitane bakal wis krasa ning gatel regrek morege. Berarti katone mencorot. Oh, Kita sih kang katone moncrot beli. sira iki bareng kedeleng kian sawise ditus kungkum Iya. upile siraku. Upil. Ya upil siraku wis ana upile kuno. Kan emang upil sing digolati. Lah sirane kunku upil pengasian. Oh, jadi sirat balik sing kene. Ukurane njaluk apa bae karo kinira dituruti mangsa Sing wis. bener. Aduh sirane goro omongane Ibu. kakang iraku. Ramawa, Nun. menurut ceritane Panrama, Ya. putra mahkotaku ora bakal lawas arepan turba langsung dinjau aja kesuwen. Oh, mulane wong ngomong gage-gage ke sebab putra mahkota Galuh kaya dene Germas Anggataruna. Nggih. Putra mahkota Galuh ki sedela maning bakal teka ya ning pagenahane lakine sira ora najan wis purna najan wis madya iki masih kewengku sebagai ajangan sepuh penasehat saking Galuh. Ayo iki balik. Aja sampai ketemu karo Sekar Sari dikit. Ya bener. Ayo sirane mana ngarep. Permisi kang. Ya, Awas ajak lalen ya. Nggih. Bulan Arab tepatnya bulan purnama kudu teka meneh. Nggih. Nggih Ratu. Wis sirane Tanggal bagaimana? pira kira-kiranya ku bulan narepe ku ana maningnya ku Ari bulan purnamaku 13, 14, 15 Ibu, hari bawa kita mah Lahirnya ku tahu tanggal piras. bulan Arab ana maning. Artine Jadi tanggal pira? lamun ana maning memangan kono ya. Iya. Ayo bareng-bareng mangan. Ayo lah. Sing digulati ku mengkonon bae kono ratu. Ya. Yarane wong wadon macam kemeloro. Wis ora aneh. Beli karuan. Aduh ratu, Ya. paling restu tak tinggal kula Sanjayana. Sing hati-hati. Mudah-mudahan keluarga kula angsal tinemu kelawan berkah ketemu jodoh putra mahkota saking Galuh Germas Anggataruna. Permisi ratu. Mangga Sanjayana.
bakal akeh penganute isun sing bakal memuja jaluk pengasihan adus ananing rawa majeti. Siapa menusane sing teka ananing rawa majeti besok bakal dadi penganute isun Ratu Konde Jalayaka. Sembari nonggoni bokat anak tamu maning, bokat anak wong sing tipis ning imane teka ananing rawa majeti, hitung-hitung kanggong lelipur hati, hitung-hitung ngormati Bapak Kuwu Hardadi sing duwe hajat, ngormati Ibu Kuwu Mayana Keding, wabil khusus kanggo wong Jati Anom. Ora ketinggalan kanggo sedulur sing setia lan sejati, kanggo Ayah Denok sing duwe 925 sareng Bunda Denok, kanggo Kang lebih gaul Bunda lebih gaul, kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok singse, Yayu Yasmin sing ana ning Abu Dhabi. Nang sesuai kelawan wancine kembang warna pitu adusana kanggo Bapak Kuwu Hardadi. Spesial kanggo Mamai Alpin sing duwe bulak paren. Kanggo Bos Wiramandala, Bunda Puji sing ana ning negeri Syakura. Ayo nang siraman kembang warna pitu nening bengi kiyen. Kanggo wong Jati Anom, kanggo Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari, kanggo penganten, kanggo Mamai Agus, Mimi Agus, Mimi Edandi sing ana ning Taiwan. Bunda Yasmin, kanggo pengantin, najan aduh banyu kembang warna pitu, puasane sampai seminggu, percuma lan ngasih pisan bantu, ati ketutup atau selir kaya waktu. Mama Kliwon, Mama Kliwon sayang, Mama Kliwon, Mama Kliwon, Mama Kliwon Jono, Mama Kliwon sering bisa sampean gawe lara. Mama Kliwon Jono main cinta nyolok ning mata, diomong jawab cuma baturan, tapi nyatane sampean gandengan tangan. Mama Kliwon Jono matur kesuwun kanggo Bapak Kuwu sing duwe hajat, Ibu Kuwu Maya, Ayah Denok, Bunda Denok, Yayu Yasmin sing ana ning Abu Dhabi sing paling sayang, kanggo wong Jati Anom, Ayah Denok, Mama Kliwon Jono, Mama Kliwon Jono, Mama Kliwon Jono, Ayah Denok, Mama Kliwon Jono, Ayah Denok, Bapak Kajibu,
Kajibun, Bapak Kajibun. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa sing ingkari janji. Mimi Kajibun, ikatan tali kasih nang padi noda ibuku Maya buktine pula ditinggal hari. Ibuku Maya matur kesuwun, ibuku Maya sudah hajat. Bagian ganteng rupane, bagian sugih dunyane, bagian bagus segala galane. Lamun deleng sing mencret, ati gampang kegembang, ora sudi dikawin sampean. Ibuku Maya sorry pisan sampean gawe larang main cinta nyolok ning mata, diomong jawab cuma baturan. Bukti nyatane ketemu gandengan tangan. Matur kesuwun kanggo ibuku Maya sing duwe hajat, kanggo pengantin, kanggo ayahe Deno, kanggo Kang Kliwon Jono wong Jati Ano, Bunda Yasmin sing ana ning Abu Dhabi, kanggo Kang Lebe Gaul, Bunda Lebe Gaul, kanggo Kang Ulis Bowo wong Tempe, Mamae Bowo, Mimi Bowo, Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari, Mamane Agus, Mimine Agus Sekedi. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa bapakku Hardadi sing ingkari janji. Ibuku Maya, ibuku Maya, ikatan tali kasih ibuku Maya nang apa dinodai, buktine pula ditinggal hari. Bapakku Hardadi, ibuku Maya, ibuku Maya sayang, matur kesuwun ibuku Maya. Bagian ganteng rupane, bagian sugih dunyane, bagian bagus segala galane. Lamun deleng sing mencret, ati gampang kegembang, ora sudi dikawin sampean. Ibuku Maya, bapakku Hardadi, najan adus banyu kembang warna pitu, puasane sampai seminggu, percuma langsing bisa bantu, ati ketutup atau selir kaya watu. Ya, isun sengaja ora bakal kesuwen ananing daratan, sengaja isul bakal jebur maning ananing rawa Majeti.
Eling-eling mangka eling-eling asih eling amung mumpung ning dunya ajailok tutuknya para nafsu-nafsu sing mantak kadukung ragane sing katempuan ragane sing ketempuan kok keduhung tinemong guri nelang sa tinemong tua nelang sa tinemong tua tinemong tua gapautan leleran lakonana urip kang sabar wong sapalangkalane mana dadi maning beciki kaya denok punde denok kaya ni dagang kaji bunaje jadi Nokayu Sekarsari delamaning jagat kisurupeng srengenge nok ayu balik nok bokatan wong tuane senoke kelangan toli bareng gak kenang apa sing delengaken Nokayu sedina loro kiye sing aran banyu mata kaya laka sudane ngiling mamang kaeling sing aran bocah aja kaken pikiran ader manga nyanda masih resikone wong tua terus senok iki dudu anake wong melarat anake wong sugih nok Hari bibi ngomong meneng baik Alon dingin ya bibi aja garek ngajak balik sekarang saya pengen obrolan takdir beli bisa dipungkir kadar beli bisa dipungkang bisa dipungkang sing tak jaluk bibiku kaya kono nok Bokat senok Sekarsari duwe masalah ngomong karo bibi Keder arep bongkapaken bibi cuman bisa tak pendem dewek banget paling gak senok kelangan ning wong tua wadon ya sampean weruh bibi sing aran kematian manusaku kabeh ganok sing titrat ngati-ati sing awas laku lapane yen wong urip pasti bakal duwe utang pati nok terus apa weruh sing aran dalan yang mati ku nok kuwi saja dieling-eling nok